time, we've no control. Kedadosan ing negeri ingkang gemah ripah loh jinawi tata tentrem kerta raharja wonten salah sawijining pangeran ingkang gesangipun sarwe kecakepan. Pangeran kala wau inggih punika putra mahkota ingkang badhe nglajengake tahta kerajaan. Ananging pangeran kala wau boten marih kalih gesangipun ingkang kecakepan. Pangeran kepengin lelono nglampahi wana. Pangeran kepengin madosi jati dirine ugi penggalaman gesang. Saking riku wau kawiwitan lelampahan gesangipun, pangeran ingkang manggihaken sisihan gesangipun inggih punika lare wadon ingkang sae menahipun lan ayu pasuryanipun. Wonten sawijining dinten wonten kalih tiyang kaneman mlampah nglewati wana ingkang rimbun. Ninggali kanan kirinipun boten pilih wonten kewan utawi peksi ingkang dipunburu. Kaneman bagus kaliyan pandhereke. Paneman wau sayetosipun inggih punika pangeran ingkang lelono kangge pados jati dirinipun. Bejo. Yo. Loh, iku bejo. Weh, bejo. Kowe kita golek ikan mau. Ya pangeran, ngapunten. Kula boten ngertos enten pangeran. Kene Jo. Melok aku arep takon di pangeran. Jo. Kok gak nek kewan ya dina iki? Boten ngertos pangeran. Sepi sanget. Sopo iku Jo? Boten ngertos. Ayo Jo, melok aku. Nggih pangeran. Ngapunten Bu. Kula nuwun Bu. Waladala sapa kowe le? Kula pengembara Bu, ngapunten niki dusun napa? Niki dusun Dadapan le, kowe ape nyapa ning kene? Kula pengembara Bu, nanging kula tersesat. Oh ya wis, kowe melok mbok wae piye? Tak dadekno anak angkatku. Inggih Bu, kula purun. Ya wis, saiki kowe dadi anak angkatku. Kowe tak jenengi Ande-ande Lumut. Inggih Bu. Niki mbok teng desa seberang mbok rondo Dadapan ngadegake sayembara kanggo golekne jodoh putrane Andi-andi Lumut. Iya le, suwun ya kabare. Nggih, Mbok, sami-sami. Yo klenteng. Ana apa? Kowe isu-isu wis menggah-menggah mrene kene longgo sik. Kowe ngerti ora ana info terbaru? Info apa iku? Kowe lho mbok rondo Dadapan duweni putra bagus. Awake gede dhuwur. Jenenge Andi-andi Lumut. Krungu-krungu mbok rondo Dadapan kapan golekno jodoh kanggo putrane. Temenan ta iku? Temenan lho. Ya wis, yen temenan, mugi-mugi salah sijine putriku sing ayu-ayu kae iso dadi bojone Andi-andi Lumut. Iya yu dicoba wae. Aku tak balik dhisik ya yu. Oh iya yu, hati-hati ya yu. Iya yu. Wonten enjang ingkang terang, Mbok Rondo Klenteng nyawiji kaliyan putri-putrinipun. Putri-putri Mbok Rondo Klenteng sangat ayu pasuryanipun. Piyambake inggih punika Klenteng Abang, Klenteng Biru, ugi salah satunggaling putri tirinipun ingkang nami Klenteng Kuning. Mbok Rondo Klenteng sangat remen lan tresna kaliyan putri-putrinipun. Ananging benten kaliyan Klenteng Kuning. Dados putri tiri piyambakipun sangat dipentakaken katresnanipun. Klenteng Kuning didhawuhi nyapu, ngresiki griya lan ugi nyambut damel ing sawah.
sangat prihatinaken Klenteng Kuning. Anak-anakku sing ayu-ayu kene. Ini Nduk, anak berita penting banget. Berita apa toh, Mbak? Mboten apa toh, Mbak? Mbak Ronda dadapan kuwe, duwe putra bagus banget, jenenge Andi Lumut. Wah, Andi Lumut. Bagus, kelono. Iya, Mbak Ronda dadapan kae ngadakne sayembara gawe anake golek nang jodone. Wah, purun sangat, Mbak. Iya, Mbak kate dandani anak-anak Mbak supaya ayu-ayu mengko. Nggih, Mbak, purun-purun. Wah, kan aku ayu, pasti aku sing dipilih. Hah, ya ora iso to. Pasti aku sing dadi garwane. Wes, ora usah padu, gendeng ning jero, siap-siap. Klenteng Kuning saben dinten nyambut damel, ngresiki griya ugi nyambut damel wonten ladang. Mboten karaos saya lan keluh kesah. Sinaos piyambake dipun damel boten saleh kaliyan Mbok Ronda Klenteng. Naming piyambake ugi Gusti Allah ingkang ngertos sengkawa piyambake. Piyambake ngajengaken Gusti Allah badhe maringi ganjaran ingkang sae kangge piyambakipun. Mbak, kula badhe matur. Apa nyapo kowe? Wis rampung ta olehmu nyapu? Sampun, Mbak. Ngeten, Mbak, kula nggih kepingin nglamar dadi garwane Andi Lumut. Dados Mbak Klenteng. Oh ya wes, kene tak pacaki. Wes nduk rampung. Nggih, matur nuwun, Mbak. Wes saiki kowe ngombakno klambine mbak-yumu karo nggone mbak nang kali kono. Muga-muga sing keterima dadi garwane Andi Lumut, putri-putriku sing ayu kae uduk Klenteng Kuning. Klenteng Kuning, muga-muga wae gak dadi bojone Andi Lumut. Wis elek, mambu pisan. Hi. Kutung waru kok bolong-bolong, cahayu kok meblong-meblong. Sapa kae? Kayaknya banjir. Iya, Mbak, ini kayaknya banjir. Ini salahnya waktu ini benar. Itu dia kan kok. Iya, semua kali ada lain. Oh, iya kakak. Hahaha, ono apa cahayu? Iya kakak. Aku jalan tolong kowe. Tolong sebenarnya aku lewat kali ini. Wah, abot banget kuwi. Tapi ono syaratnya cahayu. Foto imbalannya cuma bayar duwe. Wah, pengen kata duitan. Jadi gampang aku bayarnya. Dudu duit aku ora doyan. Apa imbalannya? Imbalane mbungen tanganku. Ini, Mbak, jualannya. Ini Wis yen wegah, mengko suwi-suwi imbalane nambah. Wah, seneng banget aku. Tanganku dibongcah wadon ayu-ayu. Wah, kok banjir toh? Ini caranya aku nyebrang. Wah, gue tadi Yukangkang, tolong seberangnya aku. Kok tahu duit? Aku wegah, lunga kono, gak usah rene maneh. Dasar wong wadon welek. Aku gak jahat toh Yukangkang.
keadaan lepen menika asat, yuyu kangkang kacilian lajeng kesah tebih. Saklajengipun Klenteng Kuning saged lumampah nyebrang lepen menuju griya Mborondo Dedapan. Griyanipun si Andi-Andi Lumut. Salah sawijining dusun ingkang nami Dedapan, Mborondo nembe nyapu griya. Wonten dalem riku wau, si Andi-Andi Lumut nembe ngaji wonten salah sawijining surau. Ngentosi kengantilaning manah ingkang dipun janjiaken Gusti Allah kangge piyambakipun. Kula nuwun. Dean kenapa, Nduk? Kula Mbok Klenteng Abang. Kula Mbok Klenteng Biru. Kula ajeng lamar Andi-Andi Lumut, Mbok. Oh, katanya ngelamar Andi-Andi Lumut. Saya tak omong Andi-Andi Lumut. Putraku si Andi-Andi Lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane Klenteng Abang iku kang dadi asmane. Duh ibu kula mboten purun. Piye ayo nek kaya ngene diterima bangetan. Tamuruna ana putri kang unggah-unggahi putri nengger sing ayu rupane Klenteng iku kang dadi asmane. Ibu kula mboten purun. Kebangetan eram. Nggih, sapa ya? Mbok, kula ajeng ngelamar Andi-Andi Lumut. Kowe kata ngelamar anakku, gak salah ta? Iya, gak salah ta. Rupamu yang elek, ambumu gak enak. Aku ae sayune kaya ngene ra diterima apa meneh rupamu. Coba rumiyin, Mbok. Putraku si Andi-Andi Lumut temuruna ana putri kang unggah-unggahi putrine sing ayu rupane Klenteng iku kang dadi asmane. Nggih, Mbok, kula purun. Loh, gak salah takon le. Mbok, niki wis pilane kula. Ya wis le, yen iku pilihanmu, mbok manut. Mbok, kula badhe ngomong setunggal hal. Apa le? Sajane kula Pangeran Simenggembara, Mbok. Hah, pangeran? Asmaranku ler sakoro metu nora kales mamane sing kakuku saya tine rasa tresno